Rasanya kayak mie godok Yanti. Rasanya kayak mie Yanti, ngono yang. Mie siapa? Yanti. Mie Yanti siapa? Oh. Hah? Oh, nek aneh. Wong wis dimasakno tempe mbek ayam, ya dadak aneh nek kon masakno mie barangnya. Lah wis dadi ora? Pengen. Pengen kaya wong ngidam ae anake sik cilik. Wah, anas. Mangan mie, guys. Ayo jadi dah. Tak kon gino mie bujuku leren diseneni bareng aku. Aneh. Dimasakno tempe mbek Bali. Mangane malah mangan mie. Duduhe kurang yang ki, kasinen kok. Tambahi banyu. Ini isek to? Ini isek. Tak kabar nanti banyak. Tambah, ngono nu kok ben seger seruput-seruput. Jadi lah ya mami ya. Makan mie dulu. So nek aku wis bayaran tak tukok no iwak sapi yang. Anu kok nek iwak sapi bojone yang ngenteni bayaran. Boni melok mangan. Bon. Dikeroyok Boni, guys. Nyapo ke Bon? Boni kena apa ke yang? Gak pake mangan paling. Wes ndak kripik enek ngarepmu kowe. Mangan kripik, Bon. Boni melok mangan. Kayak ilampin tuh yang panas seram. Kecos kok aku. Alah alah. Yang ini. Yang ini. Ayo jadi mang. Ya. Aslinya aku wis digawekno lawuh. Kayak Bali itu lho. Bali tempe tahu ambek enek ceker e ketoke. Aku pengen mangan mie seruput ngono. Disenengi. Aneh. Wis dimasakno malah njaluk mie. Seneni aku meneng ae. Pokoke anggere seneni wong wedok meneng ae. Aman. Terus jalukane awak dhewe iku mesti dituruti ya ta. Gak usah pokoke meneng ae santai. Roro digawekno, nek wis mateng diceluk. Mine wis mateng. Pokoke saranku ngono, Bos. Pokoke nek seneni bojone dhewe-dhewe wis buweno ae. Soweger yang aku nek pas pengen ini ya seger. Rasanya kayak mie godok Yanti. Wah enak. Jadi aku gak ngerti. Mulai Jumatan aku pengen mangan mie. Kon mangan bujukan mangan tak buka lawe Bali. Aku pengen seruput-seruput ya. Walaupun bukan mie bikinan Yanti, tapi rasanya juga mantep, bikinan istri ya mantep. Kalah mie bikinan Yanti sama ini. Sadem. Langsung lempoh ning pawon seruput ae.
rasanya koyok mine Yanti, ngono yang. Mine siapa? Yanti. Mine Yanti siapa? Mi Yanti lo, Mi Yanti sing ning YouTube ning podcast-e Prastio Nugroho atau sapa kuwi lo. Kan anggar enek tamu nggawe mi kan Yanti, ngono. Ya tenan lho, tenan iki kok. Sobeker. Habis. Sobeker rasanya. Ora kalah karo Mi Yanti. Yanti. Alhamdulillah. Habis tenang dah guys ya, selesai mie bikinan istri.